نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Nabbi ibadi anni anal ghafurur rahim wa anna azabi wal azabul alim wa nabbihum am dhaifi Ibrahim istaghalu alaihi faqalu salama qala inna minkum wajilun qalu la tawjal inna nubashshiruka bi ghulamin alim qala abasyartumuni ala ammasaniyal kibaru fa bima tubashshirun qalu basyarnaka bil haqqi fala takum minal qanitin qala wa may yaqnatu mir rahmati rabbih illa dhallun wa nabbihum lan nyritakno sira Muhammad menghikayahno sira Muhammad hum ing kaum sira kowe crita andoi fi Ibrahim saking tamu-tamune Nabi Ibrahim wa hum mutawi doifu Ibrahim wa hum taydu tamu-tamune Nabi Ibrahim ku isna asyara iku 12 au asratun to 10 au salah satun to 3 minhum kang iku setengah saking kabeh Jibril uta malaikat Jibril. Istakhalu nalikane manjing sapa para malaikat alih ing atase Ibrahim. Faqalu mongko padha ngucap sapa para malaikat salaman ing pengucap salaman. Para dewa ngiluk salam. Hadal labdo tegese ngucap ing iki lafaz. Kala jawab sapa Nabi Ibrahim lama arodo. Sumangsane nawakno sapa Nabi Ibrahim alaihi ing atase duyuh tamu-tamune wau ditawani al-aqla ing daharan. Bareng ditawani daharan falam yakulu mongko ora kersa dahar sapa para malaikat. Nabi Ibrahim ngendikan inna minkum wajilun. Inna sak temne kita minkum saing sira kabeh wajilun iku wedi kabeh. Khaifuna tegese wedi kabeh. Kalu padha jawab sapa para malaikat la taujal aja wedi sira. Takok tegese aja wedi sira. Inna sak temne kita rusul rabbika iku utusan pangeran sira. Nubasyiruka ngekei bebungah kita. Nubasyiruka ngekei bebungah kita kaing panjenengan bihulamin kelawan bakal lahire anak. Bihulamin kelawan bakal lahire anak alimin kang alim. Zi ilmen tegese duweni ilmu kasire ingkang akeh. Wa ta gulam ku ishaq nabi ishaq kama kau dene perkara dikira kang disebut apa makama kau dene keterangan dikira kang disebut apa ma fi hudin ing dalam surat Hud. Kala jawab sapa Nabi Ibrahim abasyartumuni ana ta bebungah sira kabeh ing ingsun kowe bebungah bil waladi kelawan berita anak ala ammatsan yal kibar hale sak temene ingsun iku gepok utawa mekenani ning ingsun apa al kibaru sifat ketuaan kerentaan halun te dawa ala ammatsan yal kibaru dadi hal ma'amatihi sertane ngepoke ketuaan utawa mekenanine al-kibru ketuaan al-kibaru ketuaan iya ya yo ing ingsun fa bima tubasyiru fa bima moko kelan perkara abi ayisen moko kelan dine perkara tubasyiruni bebungah sira kabeh ni ing ingsun istifham ta'ajjub utawi iki ku nerangno istifham ta'ajjub istifham sing kagum maksudnya rasa gawok ning rasa kaget ning kalau padha matur sapa malaikat basyarna kabil haqqi basyarna membuka ingsun ka ing sira bil haqqi kelan barang sing mesti bener ya mesti terjadine bisit ki tegese kelawan bener fala takun mongko aja ana sira iku menal qanitina setengah sangking sing putus asa kabeh ail aisina tegese ingkang putus asa kabeh kala dawuh sapa Nabi Ibrahim wa may yaqnatu mir rahmati rabbih wa manutai sapa layak natu tegese ora putus asa dikasirunune kelan kasrenon layak nitu wa fathiha layak natu kados sira amasyura mir rahmati rabbih saking rahmate pangerane Allah ora ana sing putus asa saking rahmate Allah sapa ilad doluna kecuali wong sesat ail kafiruna tegese wong kafir
Kala dawuh sapa Nabi Ibrahim, "Fama khatbukum ayyuhal mursalun." Fama mongko iku apa khatbukum tawi urusan sira kabeh. Sya'nukum tegese urusan sira kabeh ayyuhal mursalun he wong sing diutus. Kowe rene iku diurusan apa liyane masalah hubungan anak. Kalau padha matur sapa malaikat, inna ursilna ila qaumil mujrimin. Inna sak temne kita ursilna iku den utus kita. Ila qaumil maring kaum mujrimina kang dosa kabeh. Maknane kafirina ingkang kafir kabeh. Ai kaum Luten tegese kaum Nabi Lut. Kita diutus ning kaum Nabi Lut li ihlakihim krana memusnahkan kaum Nabi Lut. Illa ala Luten kecuali keluargane Nabi Lut. Nak keluargane Nabi Lut inna sak temne kita lamunat jurum iku nyelametno kabeh ing keluargane Nabi Lut asmaina haris kabehane kabeh. Mergo li imanihim krana imane keluargane Nabi Lut. Tapi ilam ro'atahu kecuali garwane Nabi Lut. Qadarna nadir kita inna sak temene imro'atu. Iku laminal ghafirina tengah sangking wong sing kesiksa kabeh. Ail bagina tegese ingkang karek kabeh fil azabi ing dalem siksa. Likufriha krana kekafirane imro'ati Lutin. Fala maja mong semangsane teko ala Lutin ing keluargane Nabi Lut. Lutin tegese keluargane Nabi Lut. Sapa al mursaluna pira-pira malaikat sing diutus. Kala dawuh sapa Nabi Lut lagu maring para malaikat innakum qaum mungkarun. Innakum sak temne sira kabeh kaum menika kaum mungkarun kang ora den kenal kabeh. Mungkarun iku kaum sing ra dikenal kabeh. La arifu tegese ora ngerti ingsun kum ing sira kabeh. Kalau padha matur sapa malaikat beljina balik teko kita ka ing panjenengan bima klan perkara kanu kang ana sapa kaum muka. Kaum muka dikse kaum panjenengan fiing dalem ayu yang taruna padha mamang sapa kaum muka. Ya suku na dikse padha mamang sapa kaum muka. Wa tema kanu yang tarun pala ada iku terjadine siksa. Wa atainalan paring ingsun ka ing sira bil haqqi lan barang sing nyata wa inalan sak temne kita la sadiquna iktine wong sing bener kabeh dikaulina ing dalam pengucap kita. Fa asri mongko lunga sira bi ahlika kelawan gawa keluarga sira. Bikit ing siji masa siji wektu menaleni saking wektu bengi. Wa tabi lan mlaku sira adbarahum ing guri-gurine kaum Makkah. Kowe nak mlaku ning gurine keluargamu. Imsi tegese lumaku sira falfalum ana ing gurine ahlaka. Kowe nak mlaku kok guri sing keluargamu dak kok ngarep. Wala yal tafit lan aja sampe melengak. Mingkum sange sira kabeh sapa ahadun suci. Kene apa ora oleh melengak ndelok guri li Allah ya supaya ora ngerti sapa ahad. Azimama ing dahsate perkara utawa ing agunge perkara yan jilu kang tumurun apa mabihim ing kaume Nabi Lut. Wamdu haitsu tu'maru. Wamdu lan lumaku sira haitsu tu'maru naskirane den perintah sira. La wa utawi matuk marun utawa barang utawa daerah sing diutus ke sana iku Asyam iku daerah Syam. Wa qadena lan wis mutus ingsun auhena tegese wahyana ingsun ilahi maring Nabi Lut zalikal amra ing mengkono-mengkono keputusan merusak kaum. Wa te keputusan ngene annada biroha ulas. Sak temene akibat sangka kelakuane kaum Nabi Lut iku maktuun iku terputus dihabisi musbihina ing wektu subuh atau musbihina hale ing dalam wektu subuh halun ayatimu tegese dadi sempurna apa istiqsalhum pemusnahane ning kaum Nabi Lut memusnahkan kaum Nabi Lut ngentekno kaum Nabi Lut fisobahi ing dalam wektu esuk. Wajah lan teko sapa ahlul Madinah sapa penduduk kota Madinah tu Sodom tegese penduduk Sodom. Wa te kaum Sodom iku kaum Lutin kaum Nabi Lut menawa diarani Sodomi wong sing nekani sejenis diarani napa Sodom niku kaum Nabi Lut. Lama ubiru semangsane den critani sapa ahlul Madinah anabi baiti Lutin sak temene ing dalem omahe Nabi Lut. Murdan ana wong lanang ganteng-ganteng kisanan tur apik raine. Wahum te wong sing nom ganteng-ganteng ku al malaikatu para malaikat. Ketika roh kabar Nabi Lut ditamu ganteng-ganteng ya stabsyuruna padha seneng sapa ahlul Madinah. Hal tomaan krana seneng fi'il fahisati. Ing dalam berbuat asusila cara saniki sodomi utawi napa homoseksual bihim ing ahlul Madinah. Kala dawuh sapa Nabi Lut inna haula idaifi.
Inna haula'i sak temne mengkono-mengkono kabeh iku dhaifiku tamu ingsun. Fala tafdhu mongko aja mempermalukan sira kabeh ni ing ingsun. Wattaqulana dia sira kabeh Allah ing Allah. Wala tuhzuni lan aja nyusahna sira kabeh ni ing ingsun. Bikos dikum kelawan sejo sira kabeh iya gum yo ing para tamu. Bi fi'lil fahsyati lan nglakoni homoseksual bihim kelawan haula idhifi. Kalu padha ngucap sapa kaum Nabi Lut awalam nan haka anil alamin. Awalam nan ha ana ta sranyegah kita ka ing sira Lut anil alamina saking tamu jogo. Son marane anut kula mawon. Anil alamina saking tamu asing atau tamu jogo. Ai an idhofatihim tegese saking namokno wong jogo. Kala dawuh sapa Nabi Lut haula utahe mengkono-kono wadon-wadon sing ning desaku. Iku banati iku kaya anak-anak ingsun utawa banati iku padha karo anak ingsun. Soale maknane anut kula. Haulai uta mengkono-mengkono wadon sing ning desaku, perempuan-perempuan kampung atau perempuan-perempuan yang wedok pokoke. Iku banati iku ya minangka anak-anak wedok ingsun utawa kaya anak wedok ingsun. Kowe iku kok seneng padha lanange iki piye? Wong wedok ning kene iku ya akeh, mbok yo kawin anak-anak wedok ingsun. Maksudnya anak-anak sing tak anggap kaya anakku. Maksudnya mboten anake Nabi Lut piyambak. Ing kuntum lamun ana sira kabeh ku fa'ilina iku kepengin nglakoni syahwat sira kabeh. Mate sing perkara turiduna kang ngarepno sira kabeh mingko nduk isyawati saking nekani syahwat. Fatuzawijuhunna subhanallah. Mongko ngawini sira kabeh guna ing banati. Kala dawuh sapa wa ta'ala la amruka innahum lafi sakratihim ya'maun. La amruka demi umur sira Muhammad. Utawi dawuh la amruka kitabun kitab lin Nabi marang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wahayatuka tegese demi nyawane sira Muhammad. Innalum sak temne kaum Nabi Lut iku lafi sakratim yakti ing dalam kegilaane kaum Nabi Lut edane kaum Nabi Lut ya mahuna padha ngalor ngidul sapa kaum Nabi Lut ya taro daduna tegese mider-mider sapa kaum Nabi Lut fakodat mongko ngalap hum ing kaum Nabi Lut apa ashaihatu apa bengoane malaikat Jibril sayhatu Jibril tegese bengoane malaikat Jibril musyrikina ing dalam wektu terbite matahari. Waktu suruh kisamsi tegese ing dalam waktu metune srengenge. Faja'alna moko gawe sapa ingsun aliyah ing sisi dhuwure bumine kaum Nabi Lut. Kurahum tegese sisi dhuwure bumi kampung ning. Tak gawe safilah ing dadi sisi ngisor wae diwalik sing bumi sing dhuwur diwalik dadi kok ngisor. Bi an rafa'aha gambare arep yen to ngangkat ha ing bumi sapa Jibril. Ila sama maring langit. Wa asqata hala nyeblokno sapa Jibril ha ing bumi Nabi Lut utawa pura kaum Lut maklubatan haliden wale ilal ardi maring bumi. Wa amtarna lan ngekeki udan ingsun ali mengatasi Nabi Lut hijaratan kaum Nabi Lut hijaratan ing watu min sijilin saking rokok siji. Tinen tegese lemah tufi kang den masa obotin binari lan geni. Inna fi dzalika satamna ing dalam mengkono-mengkono panggonan inna fi dzalikal mazkuri la ayatin iktine dadi ayat. Dilalaten tegese pira-pira petunjuk ala wahdaniyati lillahi taala ing dalem kaasaane Allah taala. Lil mutawassimina kedue pira-pira wong sing gelem angen-angen. Ailin nazirina tegese wong sing angen-angen al mu'tabirina kang gelem mikir kabeh. Wa inna halan satamne perkampunane Nabi Lut pura kaum Lut tegese perkampunane kaum Nabi Lut kula bisa bilin. Yaktina ana ing dalam jalan mukimin kang den liwati tariki Quraisy tegese dalane wong Quraisy ila sami maring sam. Lamtan daris ora ilang apa ikilah sabil. Afala ya tabiruna ora gelem itibar sapa wong kafir Mekah bihim lan kaum Nabi Lut. Inna fi dzalika satamna iku tetep ing dalam mengkono-mengkono kabeh la ayat ten dadi ayat ta'ibrotan ing dene dadi napa teladan lil mukminina kedhi pira-pira mukmin. Wa innan dene kelakuan mukhaffafatun inna satamna kelakuan kana ana sapa ashabul ekati sapa penduduk Aika. Iya tekan aran Aika goidotu sajaren iku rimbune pepohonan bikur bibat yana ana ing parke kawasan Madian. Wa hum ta Aika iku kaum Syuaib iku kaum Nabi Syuaib. Wong Aika ula zalimina yaktine zalim kabeh bitakdzibi sebab oleh gorono kaum Aika Syuaib ban ing Nabi Syuaib.
Fantakom namung nyiksa sapa ingsun bingung saking kaum Nabi Syuaib. Bi'an ahlaknahum gambare arep yen tong rusak sapa ingsun hum ing kaum Nabi Syuaib bisyiddatil harri kelan bangete panas. Wa inna gumalan sak temne kaum Nabi Lut lan ashabul aika kura kaum Lutin wal aika la bi imamin. Yektine ana ing dalam dalan tori kenting dalan mugi ingkang jelas wati ingkang jelas. Afala tak tabiruna anu ora ngambil tetladan sira kabeh bihim ing kabeh penduduk wau kaum Nabi Lut ya ahla Makkah ing penduduk Makkah. Walaupun kadapalan teman-teman gorono sapa ashabul hijri sapa penduduk hijr. Utai kang aran hijr iku wadin iku nama lembah, nama jurang benal Madinah di antarane kota Madinah wa Syam lan Syam. Wa hum utawi ashabul hijri ku Samud kaum Samud. Gorono al-mursalina ing wong kang den utus bitakdzibihim sebab oleh gorono ashabul hijri sholihan ing nabi saleh. Li annahu takdzibun li baqir rusul. Li annahu gorono sak temne takdzibu sholihin li anna takdziba sholihin iku padha karo takdzibun gorono li baqir rusuli maring sekerine pira-pira rusul. Listirokihim gorono sekutonane para rusul fil maji ing dalam teko bitauhid lan tauhid. Wa atenalan paring sapa ingsun huming ashabul hijri ayatina ing pira-pira ayat ingsun finakoti ing dalam masalah subhanallah ing dalam masalah unta. Fakanu mongko ana sapa penduduk kaum Nabi Saleh anha sange nakoi muridina utawa anha sange ayat muridina iku mengo kabeh. Layat tafakkaruna ora mikir sapa kabeh fiha ing dalam ayat. Wa kanu lan ana sapa penduduk kaum Saleh iku yang situna padha memahat natah ngene. Memahat sapa kaum Nabi Saleh minal jibal ing pira-pira gunung dipahat buyutan ingkang dadi pira-pira omah aminina ingkang sentosa kabeh faqadat mongko ngalap ing ngake apa sayhatu apa bledek utawi gemuruh swara gempa musbihina ing dalem wektu esuk waktu subahi tegese ing dalem wektu esuk fama asna mongko ora nyemugeno sange wong akeh andu apa aladzab al fama asna mongko ora iso nolak dapat kira iso nolak anggum sange wong akeh aladzab ing siksa. Apa ma perkara kanu kang ana sapa ngake yaksibuna iku nglakoni sapa ngake min bina ikusun saking bangun pira-pira benteng wa jamil amwali lan ngumpula pira-pira dunya. Wa ma khalaqna lan ora gawe sapa ingsun as-samawati ing pira-pira langit wal ardh lan bumi. Wa ma lan perkara bena umma kang ing dalam antarane samawat lan ardh ora tak gawe ilal bihaqi kecuali kelawan hak. Wa inna sa'atalan satemene kiamat kula atiyatun yektine teko la mahalata lan mesti. Faijaza mongko den wales sapa kula ahadin utawa faijazi mongko males sapa Allah taala kula ahadin ing saben-saben wong suci bi amalihi lan amale kuli ahadin fasfahis safhal jamil fasfah mongko nyepura Muhammad ya Muhammad wa Muhammad kowe nyepura angkau mika sanging kaum sira as-safhal jamil kelawan sepuranan sing apik ai a'rid tegese mengo sira Muhammad barno sira Muhammad andum sanging kaum mika iradun kan minggu tenan la jaza kang ora ana kekagetan iku maujud fihi ing dalam irad. Wa hadza utawi iki mansukhun usin atah bi ayat isaf lan ayat perang. Inna rabbaka sak temene pangeran sira wa ya rabbuka iku al-khallaqu iku dat sing akeh oleh gawe likuli sein maring saben-saben perkara. Al-alimu tur ingkang pirsa bi kulli sein lan saben-saben perkara. Puniki kula terangno. Kaum Nabi Lut niku gadah penyakit sodomi itu wong lanang nekani wong napa niku teng daerah Sodom niku teritoriale ke kawasan Libanon ngantos Syam terus nah kaum Nabi Hud niku sing sakniki Yaman terus kaum Nabi Hud niku sing sakniki dados napa Yaman mulane teng Yaman ana kali Nabi sinten Hud terus Son'a itu termasuk kota teng Yaman niku zaman Rasulullah sering nyebut Son'a. Terus di antara ibu kota Yaman wonten namine kota Ahqaf. Ya, sebagian Quran rangno kaum Nabi Hud itu anggaro kaumahu bil Ahqaf. Ahqaf sakniki daerah putih Yaman, daerah putih Yaman. Lah Ka'bah niku ada sisi sing darani rukun Yaman. Darani rukun apa? Yaman. Itu karena mengarah ke arah napa? Yaman. Jadi blingirane Ka'bah niku wonten rukun Sami sing mengarah ke Syam, rukun Iraqi, terus wonten rukun apa? Yaman. Itu menunjuk geografis tanah-tanah bersejarah sing dihuni para napa? Nabi.
Kalau terangno geografis. Sebab niku kafir Mekah dielingno pangeran apa kowe ra mikir karena geografis ini satu area, satu wilayah sing sering dilewati kafir napa Mekah. Nah, dagangan teng Libanon utawi Syria ngantos Palestina itu riyen namine Syams dan Libanon, Syria napa Palestina. Nah, di antara kawasan itu wonten Sodom, wonten Kanaan, terus teng Irak, internal Irak wonten Babylon. Itu sebagian ulama dari Babylon sakniki niku sing sakniki Tigris. Napa? Tigris. Mulane Irak niku mulai riyen gone wong nakal. Go Babylon kota santet, kota rupa santet. Niku kula nate belajar ilmu santet. Lha boten niku kula kiai tetep belajar ora ngarani antet piye, antet itu dosa. Niku teng Babylon niku. Dan saya pernah mengkonfirmasi ini sama dukun santet kula takoi. Itu teng kitab Ibnu Katsir. Ini zaman ngertos peta teng kitab Ibnu Katsir. Itu ada satu sanad yang mutasil, tapi ingkitok hanya sampai Aisyah, jadi tidak sampai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, hanya sampai Aisyah. Tapi itu percaya kok zaman orang terus percaya nyiloro gitu. Ini kalau cerita Babylon itu kota santet. Mungkin sampai romo untuk Nabi Soleh dok napa. Niku ada seorang putri, wong wedok, niku bojone ilang. Bojone napa? Ilang rai. Ya ora diculik wong kiri kok mungkin kan gak menarik kan. Diculik ora anak sugih. Niku melarat, dadi mboten diculik, mboten busan, mboten sen. Lah niku bareng diculik, dene konsultasi di paranormal. Niki cerita teng Ibnu Katsir. Teng paranormal disaranno si cah wedok niku kon nguyuh. Cara wong Jawa kon nguyuh merkangkang ning gone tanur niku napa cara iki pawon kok wis dienggo godhog banyu lho. Napa? Kluweng apa? Iya, sanad Mustafa ana kluweng. Niku bareng wis nguyuh niku terus masuk teng alam gaib. Ngangge mantra-mantra tertentu. Bareng teng alam gaib ngerti bojone lan wong mati ning tanggane diperbudak teng alam gaib. Ketemu bojone. Ketemu niku nggih wonten semacam sistem kerajaan, di kerajaan Babylon, kerajaan Harut wa Marut niku. Wa mayu alimane min hadith hatta yaqula inna ma nahnu bisnatun fala napa takfur. Sebab niku tenggene ayat tapi sampeyan aja percaya santet niku muntek. Mergo sakniki kiyaine ya ora mandi, dukune mboten napa. Lho kula nyaran kiai itu kabeh wong cerita, Gus. Umume wong latihan kiai kan disantet niku kok kan golek wong tuwa. Gus nek latihan kiai nek menawa dijajal wong santet cangkemmu. Kalau nggak bisa ira tahu mau coba dongo tolak santet, mereka dukune santet itu yang rokok yang duit lagi ini itu yang rokok yang duit, tapi kan bodoh mandi nih paham? Lo nyebut betul bisa melayu butuh mandi, lu ya angel lah paham? Lah sing cerdas ya angel. Artinya mau si melayu misalnya terus alamatnya gak akurat kan ya ora tuh. Nah sama nih begitu. Walhasil di situ tuh ada perbudakan. Tapi sampean nojo terus nyiap-nyiapno mitos-mitos lor itu kula muka dimai lho ngene. Niki cerita tentang kita. Termasuk ketemu suaminya yang diperbudak di situ. Ya sudah gitu terus. Untuk kembali juga ada. Lalu yang paling aneh itu di situ itu merupakan satu perkampungan. Nak wong nandur klopo, tunas kelapa, klopo nih bibit klopo nggih napa nih begini kelapane niku. Niku nak ditandur nggih langsung wong, nandur jagung nggih langsung napa? Wah, pokoknya segalanya itu instan. Jadi satu perkampungan yang instan. Di situ ada perbudakan. Bon, setelah itu dia kembali lagi dalam keadaan sadar, suaminya ya tetap tidak kembali terus. Dia dengar ilmu itu sudah ditutup. Jadi di alam situ digunjingan. Tapi ilmu saya ingin ini semacet. Jadi ilmu santet ini semacet. Kerajaan kita harus nopo macet. Itu wis tutup. Mergo rajane iki sing tukang sekti iki rupa-rupane iblis wis nyerah. Dibakas. Mari iblis kalah mbek wong anyar ning Mekah jenenge Muhammad. Wong kono didiskusikan bahwa kerajaan itu tutup pergo wong jenenge napa? Muhammad. Akhire saiki krungu sapa Muhammad kok kondang tenan iso nutup apa? Kerajaan napa? Sing. Ini tenan iki. Penasaran deh tadi. Dia setelah kembali lagi ke alam nyata niku golek
jenenge Muhammad wong Arab iso dia berjalan dari Irak menuju putih Mekah. Karena sudah di akhir-akhir tentu menuju Madinah. Pas dugi Madinah niku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat. Terus dia hanya ketemu Aisyah terus menceritakan kejadian itu. Ya, kejadian itu. Nah itu Ibnu Katsir sebagai mufassir yang ahli hadis meyakini kan sing lanang diculik ilang, nggih sing lanang diculik napa? Ilang. Sebab niku Ibnu Katsir meyakini ciri utama santet niku memisahkan antara suami dan istri. Mulane disebut faya ta'allamuna ma yufarriquna bihi bainal mar'i napa? Ini sampean bener nak manani ayat iku bener karepe. Kenapa ilmu santet ning gone ayat iku diterangno ciri khase faya ta'allamuna ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji. Mergo pertama santet dipraktekno nyolong bojo. Apa nyolong bojo terus ning kono kerajaan wong wedok digoki gulo ya apa menapa? Alam. Lah ngono lho kita ora dicolong stop. Iku gak menarik. Mergo mitos-mitos iku sing dicolong ganteng-ganteng raja-raja. Mergo nyolong wong kere rugi Pak gitu. Dan itu ada memang kerajaan itu siap tutup. Dadi niku si wong wedok niku menangi persiapan kebangkrutane sistem napa? Kerajaan. Lah niku sama kalian teng surat Jin wa anna lamasnas samaa fawajadnaha muliat kharosan syadidan wa syuruba wa anna kunna naq'udu minha maqa'idalis sama. Tapi famay yastamil ana yajid lahu shihabar rasul. Wa anna kunna dulu kita kata kelompok Jin dulu kunna itu dulu. Dulu kita itu punya teropong di langit, punya tempat singgah di langit. Wa anna kunna naq'udu minha maqa'idalis sama. Jadi dulu kita ini punya satelit, punya apa itu basis, punya tempat di langit. Tapi sekarang semenjak Nabi Muhammad lahir, tempat-tempat itu dihancurkan oleh para malaikat lewat lintang-lintang sing penghancur. Mulane ketika teropong-teropongnya setan sing teropong Roh Mahfud dihancurkan oleh perbintangan niku, terus setan dia pengumuman cek ning bumi terjadi apa? Nah, niki Isra Mi'raj tanpa bayar gini Isra Mi'raj tak niati Mi'raj. Mboten niki tenan. Akhirnya semua setan dikerahkan di seluruh dunia. Dan itu terus ketemu Rasulullah pas ngimami sholat binaklin bidati asfan. Ana sing maca bidati usfan. Ternyata kan Nabi sholat. Wah, terus dari hadza sayut hadasa. Ya wong iki sing mari langit rubah. Jadi sausé lahir Kanjeng Nabi itu sistem perkejinan itu sistem jin dan sistem setan runtuh semua. Lani kudune umat Nabi wis ra kena. Dene kena iki mergo dagem mirip napa kanca napa kate apa kena napa? Kena alam napa? Jin. Lha kula niku kiai dikenal jin. Dadi jin iki biasa. Sebenarnya kalau di dunia kiai itu banyak kiai di khatam jin. Wong kula nyaran kiai itu salat di makmum jin. Sampai mari rapati kiai, rapati roh alam-alam itu rapati. Mulan sampean wangel, diulang ilmu naku ora mlebu, diurang alam jin napa. Oh repot. Tapi saya ini cerita betapa alam yang di luar kita itu masih banyak. Termasuk antar orang alim itu ngerti ciri utama wong alim itu nak sing ngaji ra wong menungso tapi kelompok napa. Dan itu biasa di dunia kiai itu biasa sekali dan nyata. Wong kula niki cerita tenang nih, kula wani sumpah niku nyata karena ibu saya itu orang lugu. Saya pertama ngiyai bapak wafat itu ibu itu punya tamu putri 2. Itu ya biasa jenengan ya biasa bertamu bagi mondo. Itu ya siang-siang jam 11 siang itu ibu nemuin ya mau disugoi terus hilang. Itu ya siang-siang. Ibu yudin. Waduh. Di sejarah bapak mau ditamu jin biasa lah saiki kuwe saiki malah biasa kok. Mergo familiar dari kula kan. Artinya nak zaman bapak wae jine wis jinak meneh zaman aku kan tambah nopo. Itu memang begitu. Ini kula cerita. Nah, alam-alam begitu dulu itu pusatnya itu teng Babylon. Teng nopo?
karena Babylon itu lama-lama terkenal Baghdad terjadi mitos jin Aladin kono apa Baghdad. Mulane terus film-film ngremeni jin Aladin saka napa Baghdad iku pase teng pundi Babylon. Terus ana lampu Aladin terus macam-macam. Terus kena iklan bisa berantas korupsi berani berapa? Kena iklan siap berantas korupsi ke Aladin sekti so berantas nopo korupsi tapi takokane berani berapa? Wah, waduh. Iku kapital itu kan budi. Lah Abdul Qadir itu tiang Baghdad, tiang budi. Pertama latihan jadi wali itu yang ngadepi jin-jin perintil. Malah ini Abdul Qadir pertama latihan jadi wali dites ambek jin-jin begundal wadin min waroti saron bin. Sing jari lat Jawa jari jin perintil. Napa wadin min waroti napa saron bin. Mulane kena rata kiai ora tau ketemu jin ora pati kiai. Mergo ora nguasai dunia napa jin. Nah, kula tahu mulang. Supaya kudu tahu pisan-pisan kudu napa. Tapi rasa jadi khatam, mari kurang kayak kita nganggur. Itu Abdul Qadir itu sempat transaksi ngusir jin teng Baghdad. Cara tadi gawe MOU gak oleh nggodha umat. Aku iku isin, aku cek urip ana wong kejinan. Aku iku wali. Lan bareng Abdul Qadir kabudut tak wong kejinan meneh mergo sing tukang jaga menapa. Iya. Begitu juga Rasulullah niku urip teng Madinah. Madinah niku gone jin. Jin sing bergundal sing nakal-nakal dipindah teng Jufah. Dipindah teng apa? Teng Jufah. Niki cerita alam-alam gaib. Lah niku pusate niku teng Babylon teng Irak. Niku teng Sungai Tigris. Niku ngantos erane Saddam Hussein. Di luar teori-teori rasional kemiliteran itu orang Irak tuh percaya sekali sama hitung-hitungan nopo alam gaib. Termasuk Saddam Hussein. Jadi orang Arab itu percaya paranormal itu masya Allah benar. Bocah ngeri, orang Arab itu ngeri betul. Makanya Wahabi mati-matian menyerang yang klenek itu yang hikmah dalam hal ini. Mereka orang Arab itu kebablas oleh percaya apa? Klenek. Itu orang Jawa no, liwat wit gede amit bagian belum bisa diganggu. Uang mau wit. Itu kadang jine malah tersinggung, anak jine nom celuk mbah ora tersinggung jin. Jin gaul diceluk mbah kan malah. Piye karepe diceluk mbah lan jine jin nom malah tersinggung wis ditek jin nom diceluk napa? Ngawur. Boten iki belum gitu. Karena mitos-mitos begitu itu kuat. Ada alam jin, ada alam-alam di luar yang kasat mata. Kaum Nabi Soleh, niku nuntut Nabi Soleh, niku ngetokno alam gaib sing dalam terminologi paranormal. Gini ku teng alam gaib yono kuda, ono unta, ono jaran. Lane cerita mitos Nyiro Kidul yo numpak napa jenenge kereta napa kencana nganggo jaran sing ngene-ngene. Kuwi mitose ki ngoten. Nabi Soleh kon buktekno nek ngono iku iso. Nabi Soleh nabi walhasil lewat mukjizat iso ngetokno unta kok watu gedhe sing dimitos nggone napa jin. Sowe walhasil iso. Ini cerita, ben sampean kok tahamane dadi nabi ku prosesnya. Barang Nabi Soleh iso ngetokno unta kok watu gedhe karena dalam khazanah ilmu klenek iku mungkin, tapi sing iso ngono iku mau dukun. Akhirnya Nabi Soleh malah nak ngono kuwi yo dukun. Perkara nek ora iso dari goblok, iso dari napa? Kebetul dari Nabi waduh manten. Bon, hasil cerita-cerita Nabi Gedon, Nabi kecewa keramat itu tok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umat Kanjeng Nabi nuntut Kanjeng Nabi mas kowe nabi kok gak duwe hal-hal sing spektakuler. Nabi Musa duwe tongkat, Nabi Soleh duwe unta. Kowe nabi ora duwe mukjizat. Nabi Muhammad sempat tertarik kepengin duwe napa? Mukjizat. Tapi Nabi gak di trauma. Nah, pangeran jadi pangeran aku suwe duwe napa? Trauma. Kanjeng Nabi dikandani, "Ma, aku iki pangeran." Jadi roh kabeh sejarah para nabi. Iku ora ngono nabi tak kei mukjizat terus kaume dadi iman, malah darani du. Akhirnya ana ayat turun
Wa ma mana'ana an nursila bil ayati illa an kadzdzaba bihal awwalun. Wa atayna samudan naqata mubsyiratan fadzalamu biha. Wa ma nursilu bil ayati illa tahwifa. Iku maknane wa ma mana'ana an nursila bil ayat. Aku iku pangeran. Gampang saja bikin mukjizat itu gampang wae, mukjizat itu gampang kan. Tapi aku itu trauma, agar mukjizat tak gawe, aku mesti dadekno kaum tetep ora iman. Buktine wa atena lan tau maringe ingsun samuda ing kaum Samud. Wa atena samuda annakota ing unta sing mukjizat. Tak kei mukjizat tanpane dadi ayat, tapi fadolamu dia. Jadi kampanye dari pangeran, aku jadi pangeran wis suwi. Nabi tak kei mukjizat iku ra ono sing dadekno mandi wong do napa? Iman. Nak ngono ora usah mukjizat. Ya padha nganti tok kaum Nabi Lut. Malaikat Jibril, malaikat tukang nyiksa, tukang rusak dunya, iso malik bumi. Berhubung ganteng malah dikeloni kok umat Nabi sinten? Kurang ajar. Lah bojone Nabi Lut kurang ajar, ngerti nak umat homoseksual ditamu ganteng dikandak. Lalu Jibril mantel. Nabi Lut keluargam gawa kabeh. Selametno sangka siksa, kecuali sinten bojomu. Mergo sing bocorno niku napa? Malaikat Jibril lebih mantap banget. Lalu kalau cerita dari malaikat gak di nafsu, gak di selera, jadi soal malaikat sing dendam ya nopo pirang. Ini zaman kita itika dia kan dari guru ustaz ngono, itu orang ngantuk. Malaikat itu ya mangkelan. Kenapa? Mangkel. Jadi itu cerita. Lah karena cerita kenabian itu saling bersambung, secara geografis juga kawasan Mekah. Iku pangeran sering ngelingno, apa kamu tidak iktibar, apa kamu tidak berpikir. Nah, terus alam-alam jin itu riyen dianggap satu makhluk yang di luar manusia. Ini rumah tenang ya, satu makhluk yang di luar manusia, termasuk kekuatan-kekuatan sihir, kekuatan macam-macam. Terus lama-kelamaan, ini rumah tenang ya, lama-kelamaan istilah jin teng Quran karena Nabi Muhammad Nabi akhir zaman. Ini rumah tenang ya. Kata jin hanya menunjuk masdariyah. Ini ku janna ya junnu jinnan, janna ya junnu jununan, janna ya junnu jininan, jinninan. Sehingga sesuatu yang tertutup itu namanya jin. Misalnya kalau malam di falam janna alaihil lail. Karena malam. Orang sing uteke gak waras niku jenenge majnun. Mergo masturul anak yang masih dalam kandungan disebut janin karena tidak kelihatan. Lah nak ngono jin itu maknanya orang kudu jin kelompok kaya jin Aladin, tapi apa saja yang tidak kelihatan itu dikategorikan apa? Jin. Mulane iblis itu termasuk jin. Nah, ini termasuk barang yang tidak kelihatan. Mulane tenggene surat Kahfi napa Isra niku fasajadu illa iblis kana minal jinni. Jadi karena ana sapa iblis iku minal jinni setengah saking barang sing ora ketok. Paham ini sampeyan ngerti model lafaz-lafaz yang digunakan Al-Qur'an. Niki perlu sampeyan ketahui. Nah, terus Pak Quraisy Shihab niki balik teng Quran malih. Orang-orang modern itu tidak percaya jin karena tidak pernah ketemu jin Aladin nopo ketemu jin-jin sing aneh-aneh. Dukun oleh percaya jin tenanan, ujug-ujug ana keris ceblok dari hadiah Mbah Sopo. Iki naga sastra asli entuk iku kau wiridan kawang. Sik. Kemudian tak ceblok dhewe. Ya mesti ceblok dhewe nyeblokno sapa. Masya waktu kon dhuwure ceblokno kok. Wit klopor wae ceblok diceblok. Baru pun keris ceblok mungkin digakok mbae ning penuwun, turun pitu penuwune rusak ya mesti keris napa? Ceblok. Tapi semono jare wong orang modern itu tidak percaya jin. Makanya kata Pak Quraisy Shihab, sungguh tidak adil karena mereka tidak melihat jin kemudian menafikan cerita Quran tentang nopo. Sementara mereka percaya vitamin, padahal tidak melihat nopo vitamin. Sebenarnya orang itu sama-sama tidak adil. Orang modern itu percaya pisang itu ngandung vitamin A. Mana vitamin A-nya? Ini jadi jenis vitamin A. Tapi mereka percaya itu ada vitamin.
Pemenang nak B kompleks itu vitamin 5 buku itu sampai pirang-pirang itu padha ora. Mulane ngandel ae muni 5 itu karep-karep mengkono padha ora ro. Jadi kalau sampean orang modern terus ada yang ingkar. Nah ini kula kenapa saya berdele-dele memberi mukadimah. Saya ini sedang menyiapkan jawaban saat ditanya beberapa teman-teman yang di Mekah. Yang ngaji di sana juga beberapa ulama di dunia ini sedang diresahkan. Penelitian modern yang di Son'a, di Ahqaf, di Sodom itu nganggep peristiwa perusakan itu ya kayak gempa biasa yang di Jogja maupun di beberapa negara. Jadi dianggap tidak ada kait-mengkait karena mereka mendustakan para nabi. Makanya kalau membuat mukadimah berdele-dele. Saya tuh sering ditanya, Gus kalau ada pertanyaan misalnya kalau gempa zaman Nabi Hud, Nabi Soleh itu ya gempa kayak di Jogja, kayak di Aceh. Bukan gempa karena mereka mendustakan nopo Rasul. Ya kemarin dianggap itu fenomena nopo. Terus itu jawabnya gimana? Kalau terang no. Cerita tentang nabi-nabi itu umatnya dirusak. Itu kalau bagi yang hafal Quran itu memang detail. Jadi bukan urusan kaum Nabi Soleh dirusak itu, tapi kelihatan mukjizat itu di sini. Misalnya Nabi Soleh ketika untane disembelih, fa'aqaruha, mereka nyembelih unta. Setelah disembelih Nabi Soleh wani ngendikan ngeten, faqala tamatta'u fi darikum salatata ayyam. Berhubung kowe wis nyembelih untaku, saiki kowe duwe hak urip mok karek 3 dina. Bariku mesti disiksa. Itu tidak mungkin kalau tidak mukjizat karena Nabi Soleh berani memastikan bantah akhirnya namun 3. Paham ya? Ibu bapak yang gempa biasa mesti podo raro yang sak pakare gempa ya kan kena. Melok dada bisa. Tapi boten, makanya ini penting ngaji mbek wong alim ya. Semua cerita musibah di zaman Nabi itu informasinya dibocorkan Nabi dengan kepastian waktu. Dan itu tidak mungkin kalau tidak seorang rasul sing tok informasi kok Allah Subhanahu wa taala. Nabi Soleh wani faqalat fa'aqaluha faqalat tamatta'u fi darikum salatata ayyam. Kowe berhubung wis nyembelih untaku kan mesti disiksa. Batas waktu 3 dina. Nabi Soleh pede, zalika wa'dun ghairu makdzub. Iku mesti janji sing tidak mungkin Begitu juga Nabi Lut, niki pentingnya ngaji. Nabi Lut yang ngoten. Nabi Lut wis ngumumno, berhubung kowe tetep sodomi, tetep homoseksual, sesuk kowe disiksa. Sajane Nabi Lut ora pati roh, sesuk pasti jam 2 jam itu apa jam 8 ora pati roh. Bareng jam 3 cek tenang-tenang deh, dari malaikat. Inna mau idahmu subuh, sesuk maksudnya subuh, saiki wis jam apa? 3 nang cepet mlayu. Inna mau idahmu subuh. Mergo esuk maksudnya ra jam itu tapi apa? Subuh. Alaisa subuh dikore. Saiki subuh wis pak. Ini yang nggak dipahami orang-orang Barat bahwa siksa yang neng Yaman, neng Ahqaf, neng Sodom, itu ora sekedar siksa atau gempa, tapi ada proses dialek yang menentukan batas waktu dan belum terjadi, belum apa? Dan itu tidak mungkin kalau tidak mau bisa. Mulane sampean sing hafal Quran atau sing ra hafal, nak ngaji ku ngambil wong alim. Dadi roh cerita khas nubuwah. Kaya kanjeng Nabi muriyen nak Said Husain diwambungi ditangisi. Karena apa? Beliau untuk informasi sange malaikat Jibril, sange malaikat Israfil zaman itu. Aku tak tuhibbu ya Rasulullah. Kamu sangat mencintai Husain ya Rasulullah. Iya, saya sangat mencintai anak saya ini. Padahal Husain itu cucunya. Kalau Nabi ngendikan hada ibni. Terus kata saya, nak malaikat Jibril, tapi sayang, yaktuluhu kaum. Anak ini nanti dibunuh kaum kamu. Walau sita la urita taru atur batavia, kena karep tak pekno lemah, sing dinggo mateni putung, no? Lalu kan Nabi terus ngendikan putuku iki mati syahid. Tenan Nabi wafat ada dinasti Ali kalah mbek Muawiyah. Ali nurono Said Husain, Muawiyah nurono Yazid. Era niku Yazid materi sinten? Said sinten? Itu banyak sekali hadisnya Nabi yang seperti itu. Luwih parah meneh Sayyidina Ali nu sak mos parah tenan. Sayyidina Ali zaman Sugeng niku diwasiati Nabi,
Ya Ali, kamu harus merangi orang yang mengatasnamakan Islam tapi merusak nopo Islam. Si malum at-taklid, wonge senengane gundul. Yang luku namnad din murukas zahmi minar romiyah. Yaqra'una al-Qur'an la yujawizu hanajirahum. Senengane delok Quran tapi ra tau dijiwai. Lha iku titenane niku fi adudihi mislu sulmah ya Nabi. Kadang-kadang kan betul. Fi adudihi mislu sulmah. Tangane iku krudul, ning kene iku ana mistus sulma. Sulma niku nak mau pornografi nak rugen pinter. Kaya putinge wong wedok paham. Sampe apa kowe, mari tak kowe sulmae ra ro maknane, nek wis maknane guyu. Mistus tajil marka. Mon hasil sidina ali perang Siffin, perang nopo? Siffin. Ben sampean kok sejarah. Ndak ben sampean yakin nak nabi ku untuk bocoran ke langit niki mboten urusan napa-napa kula niku demi tasbih li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ben ora men mbok selawati tok ora karo karepe. Mbok selawati minjuk syafaat, selawat mek angop ae njuk napa. Ulama nak mati ku bahaya. Mergo ulama lah yang tahu bener-bener nak nabi ku nabi. Nak rapati ulama iki pokoke maca selawat arep-arep napa? Syafaat. Nah utangnya agak jadi binti sarung, nabi ramai utang, bukan malah apa? Nabi ratau ngasih no proposal, dia ratau jamek no tanah tonggo, barang wajah jatuh tempo, buk solawat. Iya, karena dari nabi umat kok ngene dia. Padahal solawatan disampaikan no nabi, dan sampaikan nabi takok urusan apa orang punya lawati ini ku sertifikat tangga ini disilah, dan ini jatuh. Sakit kan jenengan, gue elok urusan apa? Saya sifat, wah benar. Kena seneng nabi tenan kados kula ngeten iki. Maksudnya muji nabi, ora urusan apa? Utang apa? Bisa. Ampun. Sayyidina Ali ketika perang Siffin niku ngutus karena beliau presiden, coba cari orang yang sifatnya begini-begini. Niku enggak ada. Falam tujad fil qatla. Orang mati banyak itu tidak ditemukan. Ya, buatan apa? Ditemukan. Terus dari Sayyidina Ali, fa'alqa laqad sadaqallahu wa rasuluh. Demi apa mesti kanjeng Nabi ra ngagor. Wa innahu qala kadza wa kadza sami'ahu uzunaya wa wa'ahu qalbi. Sungguh Nabi ngendikan dan saat itu saya sadar. Sami'ahu uzunaya wa wa'ahu napa? Qalbi. Cara wong Arab. Walhasil terus batang-batang sing mati teng Siffin diwolak-walik di Sayyidina Ali. Dia dengan tangannya Ali sendiri. Akhirnya ketemu Sayyidina Ali bunga Allahu Akbar, sadaqallahu wa rasuluh. Niku ternyata ada orang yang persis kasus disifati sinten. Padahal kejadian perang Siffin itu 30 tahun sebelum wafat Nabi. Soalnya kanjeng Nabi orang menang. Begitu juga kejadian Uwais Al-Qarni. Ini ben sampean tahu. Jadi cerita azab teng kaum Nabi Saleh, teng kaum Nabi Hud, teng kaum Nabi Syuaib. Iku sing ketara mukjizat, iku justru bocoran kepastian terjadi. Nah soal azab itu Aceh ya kena, Jogja ya kena, Amerika ya kena. Cuma wong Eropa itu aja wong pinter-pinter, jadi nak darani anginnya keren-keren El Nino. Anginnya jenenge apa? El Nino. Terus anginnya jenenge feminin. Pokoknya gaul jenenge apa? Gaul. Ora bae wong Jawa, jenenge apa padha temper waduh. Wong Merapi ya kepen engkek jenenge wedhus napa? Angin topan ning gone Eropa kan apa jenenge? Badai Catherine napa? Badai Katerina. Napa angin napa El? Itu wong Jawa repot, jenenge wedhus napa? Wah maten wong ngene. Iku mulane Merapi ngamuk. Buat daerah ini tunggu nopo. Misalnya Merapi mengeluarkan lukisan abstrak. Muka Merapi berjubah, nanti relatif terus. Sakit, maksudnya jeneng nopo. Wedhus iku wis kewan ngoten iki daerah iki nopo. Wong gembel ya wong istilah ngomong nakal itu ora jelas jenenge wong nopo. Boleh kalau tak terus nanti kita nih. Kalau bencaman ngertos bahwa ciri tadi ya saya baca Quran itu asli Quran ya. Artinya saya tidak bikin-bikin. Memang Nabi Soleh sebelum ada azab jelas-jelas ngekei pengumuman tamat ta'u fidarikum salatata ayat. Dari kawa'dun ghairu. Dan itu nyata benar-benar 3 hari disiksa.
Lah bukti kalau nyata misalnya sampean itu jangan-jangan kamu hanya kultus karena kamu seorang mukmin. Bukti kalau nyata memang Nabi ini berkemas tenang. Pas berkemas jadinya tenang. Popo kowe mirip bareng wong kaum kene kula jinawi. Nabi ini minggat sak keluargane mbek sing iman. Ternyata telung dina disiksa. Begitu juga banjir topan. Ini sampean berkok. Berkok tenan nak Quran bener. Banjir topan teng Nabi Nuh. Niku Nabi Nuh jauh ngekei pengumuman sedurunge terjadi banjir. Nah soal tsunami Aceh di tsunami, Papua yang di tsunami, bahkan Jakarta tahun 700-800 di nopo tsunami. Tapi yang paling aneh kan Nabi Nuh kan ketika kaum Balelo didakwai 950 tahun Balelo, ini ja'altu qaumi lailam wa nahara falam yajid du'ai illa nopo firara. Sampai satu sewa ini kulama jauh tu melihat lalu jalu asofiyahum fi adanihim batau fiyabarum wa asoru wa takbarus tikbar. Niku Nabi Nuh niku kalian pangeran. Kaum memiku tak rusak ambek tsunami, ambek banjir bandang. Padahal Nabi Nuh niku tiang padang pasir. Jadi pangeran itu berjanji Gusti. Nabi dikandani pangeran niki. Kon gawe perahu. Jadi putih dong boleh orang lagi kayu jadi tak tok perahu, takoi ke takoi. Nom, gue boleh perahu nopo, gue persiapan ono banjir. Wonge biar pada pasir ono nopo. Jadi wayak snaul fulka, wakul lama marro alaihi malaum min kaumihi sakhiru min. Wayak snaulan gawe sopo Nabi Nuh al fulka ing kapal, wakul lama marro alaihi malaun setiap tangga-tanggane liwat sakhiru. Jadi wayak snaul fulka wa kullama marra alaihi malaum min qaumi sakhiru min. Angger ana tanggane liwat, noh ge apa ge kapal, go apa persiapan banjir wong edan, wong padang pasir kok ana napa? Lah Nabi Nuh menjawab, in taskhuru minna fa inna naskhuru minkum kama taskhurun. Fatau fata'lamun. Kowe nak ngenyek aku, sebenarnya wala-wali zaman aku sing ngenyek kowe, aku enak-enak numpak kapal kowe gelep-gelep gitu. Sebenarnya tanya wae, lu tenang. Dari sekian bulan, sekian tahun kapalnya jadi bener-bener ada banjir bandang. Nggak mungkin banjir bandang nenggonen Abdullah pada tsunami karena terbukti secara durasi waktu. Dan ini agak ditulis orang Barat. Orang Barat hanya menyimpulkan itu tsunami, itu gempa, itu topan. Tidak ngerti bahwa yang paling detail dari proses itu adalah nabinya memberi pengumuman. Dan itu yang khas nubuwah, khas nubuwah. Sebab itu gempa teng Nabi sinten Soleh, begitu juga banjir bandang Nabi. Lo jelas-jelas mukjizat. Mergo no persiapan. Mana rata-rata kiai wali nak mati ya persiapan. Mergo tetep orang selonang mati orang lambune ya ora. Kiai orang mutu, orang muka sapak blas niku. Cara kula ora mutu, rugi cara kula niku. Maksudnya nak mati sing keren maksudnya nggih ono yo ngerti lah nek mati tonton tanya urutan sik to apa. Belum kita roh mati Imam Ghazali ini lucu. Jadi beliau itu malam Jumat. Malam Jumat itu sorenya itu berarti Kamis sore itu ngongkon adik jenenge Imam Majduddin adik. Aku tolong tukokno kafan. Lagi nopo? Yo kok mati kok. Adik itu mulai nangis. Mereka gak mungkin kakaknya bodoh mikir itu. Aku tuh kalau kapan dia nopo yo mati, kapan nanti gombong. Beliau ya bengi wae turu tenang ya, jangan ulama dene mati mantem di swarga ya tetep bisa turu, ngerti nek sampai mati. Ya biasa saja. Wae turu sesangi tahajud. Bareng tahajud adik kafanku mau teng lemari dijibono. Dijibono dienggo sajadah, lan iki dienggo sajadah nggo salat subuh. Aku tak subuh sik. Terus mati. Jadi dia mati mengenai tak subuh ya Gusti gambar. Itu maksudnya. Terus kanca-kanca walinya itu ngerti. Kanca-kanca wali ini menjadi misalkan sekolah mati terus ruhin supaya foto pitule ngipi ngoten sampe. Niku kanca-kanca wali niku sing dari antar negara itu datang enggak ada yang terlambat. Padahal misalnya perjalanan itu 5 jam. Imam Ghazali itu disarekno misalnya 2 jam dari wafat itu. Yang perjalanan 5 jam itu enggak terlambat.
Misalnya yang dari Khurasan, dari Baghdad, dari Naisabur itu tidak terlambat. Karena malam mau tidur itu pas wiridan itu terantuk tidur itu ngipi roh mata hadil lailah nabi hadil ummah wane. Ngipi tadi nabi wah sing kabudut sinten kanjeng Nabi. Langsung kaget. Kanjeng Nabi kok wafat. Padahal kanjeng Nabi jelas-jelas sudah napa? Wafat. Terus mosok kanjeng Nabi wafat. Sopo sak menake sak. Sing mirip kok kanjeng Nabi sing terusno sunah Nabi Imam Ghazali. Terus dadi langsung saat itu udah berangkat. Jadi baru terlambat mereka mangkatnya sedurunge Imam Ghazali kabudut. Lima jadi pada wali ini, itu memang mangkatnya awal. Orang kayak kue, mentari itu pun gak roh. Bariku cek goreng utangan, silian kok. Mulanya kalau mau ada bojo pulau, dek aku nak mati langsung pendem. Lah jamaah jangan jual agar kajian peraya, ya roh nak gini nopo. Karena saya tidak mungkin ngalami mati yang terhormat kayak begitu itu. Kan gak mungkin misalnya mungkin roh sih, tak mantap sebab mati kan gak roh. Ya mereka mati sih, sama. Tapi wali bisa memang gitu, mati itu indah betul. Itu saya baca sejarah itu nangis, naik mati itu. Jadi kayak guyonan tuh. Sama tak cerita ini. Sayyidina Utsman itu ketika dikepung pasukan Khawarij mau membunuh Sayyidina Utsman itu. Di kandani kalian sinten pengawal-pengawalnya. Kita ini punya 500 pasukan, itu pendemo paling sekitar 300. Kalau kita perang itu masih menang gitu. Ojo lawan. Terus pas itu Said Husain di situ, Said Hasan di situ, jendela dibuka. Apa Anda lewat jalur ini sehingga Anda terbebas dari para Khawarij yang ingin membunuh Anda? Tidak. Akhirnya Sayyidina Utsman ditekan supaya mau menghindari kematian. Terus Sayyidina Utsman akhirnya cerita, saya dibiat oleh Rasulullah, mbah kamu, Said Hasan mbah kamu. Dan itu ada Abu Hurairah, ada Said Hasan, terus ada sekitar ada Ibnu Abbas, terus ya ada pengawal sekitar 500. Tapi yang orang papan atasnya itu yang ada dalam tarikh itu Said Hasan, Ibnu Abbas, Abu Hurairah ikut masih sugeng, Abu Hurairah masih hidup. Itu apa yang dikatakan Sayyidina Utsman? Saya diberitahu Rasulullah bahwa cara mati saya kayak begini. Pas baca Quran dan mati saya dibunuh kayak begini. Jadi saya tidak akan punya kematian yang di luar skenario sinten Rasulullah. Jadi tenang ya. Ketika didemo dia terus tahu baca Quran. Akhirnya beliau dibunuh pas baca Quran. Makanya Quran itu nulis mushaf. Biasanya nulis merah itu pantangan dalam kitab. Tapi khusus Quran itu ulama membolehkan nulis merah untuk nopo Quran. Bahkan beberapa Quran untuk kata Allah ditulis merah. Itu sejarahnya itu mengenang darahnya Utsman yang berjajaran dibunuh zaman nulis nopo mushaf. Lalu sampai darahnya Rosem Utsmani, Al-Masahib Al-Utsmaniyah. Karena yang berjasa sampai digawa mati. Iku sinten Sayyidina Utsman. Mulane abang biasanya gue nulis kitab ora oleh. Saya gue nulis Quran oleh. Kok ngenang darah sinten. Lah itu bolak-balik ya Rasulullah memberitahu zaman itu belum terjadi. Niki balik betapa khasnya mukjizat itu sebenarnya di informasinya itu Pak ya. Terus wonten cerita malih Uwais Al-Qarni. Sama tak cerita malah lucu. Sayyidina Nabi zaman Sugeng punya jubah wis suwek. Cung jubah iki kekno Abdul Hadil Qurun, umatku terbaik. Ning angkatan tabiin iku jenenge Uwais Al-Qarni. Sing diwasiati Sayyidina Umar. Terus dari Sayyidina Umar pakai Fabi. Lalu dengan saya apa ya Rasulullah? Gimana? Kalau kamu ketemu dia, fasal minni, salam saya untuk dia dan kamu minta doa. Karena doanya dia mustajab. Wis ketika wali zaman Nabi wafat, Abu Bakar wafat, Umar wafat. Jadi khalifah. Umar dari khalifah enggak ana tamu. Dadi tenane sepundi ya Rasulullah. Fi katifil aisar, dadi lagu barosun. Fa abrahu wa minhu illa maudi al-dirhamin. Fi katifil aisar. Wonge tau di penyakit putih. Sing dijuk pangeran disembadani ilang kecuali sadir fi katifil aisar. Ning ketemu iki kok. Mulane gorono tamu Umar kan buka klambi, gorono tamu kok Al-Qarni kuwi wong iki wong Qarni sowan sini, sak rombongan dibuka klambi ning sale.
Orang asing kriting orang, itu orang sejarah wali nopo. Jadi umpul pangeran itu juga sebuti budaya ngenten sejarah wali nopo. Tapi orang berarti wong elek gitu, tapi panjang buatan ngenten sejarah wali nopo. Mesti rasa takon kena apa ya rakene. Ya, tapi yo tetap soleh artinya disakeni pangeran wong kriting ngono apa? Enggak disakeni. Lah niku Sayyidina Umar ku anggere ana tamu keng Al-Qarni dibuka kanthi. Mboten nanti ketemu. Suatu saat ada anak yang santun, masih ganteng, pemuda. Terus ada orang banyak dibuka. Ternyata seperti alamat sing digariskan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar nangis minta didoakan. Ya Uwais Al-Qarni, saya doakan. Dari Uwais Al-Qarni, anta amirul mukminin, kamu ini pemimpin orang mukmin, doa Anda lebih mustajab. Tidak, ini yang merintahkan Rasulullah. Dari Uwais Al-Qarni, andai kan tidak Rasulullah yang merintahkan, saya tidak mau. Akhirnya Uwais Al-Qarni dungo, terus dari Sayyidina Umar, saya ingin sekali entah berapa minggu, berapa bulan ingin ketemu Anda. Terus dari Uwais Al-Qarni, ini pertemuan pertama dan yang terakhir. Semenjak itu Uwais Al-Qarni kembali lagi ke kampung. Niku mau penggaweannya angon wedhus ning rumah ibu. Ngoten to. Makanya saya ini bersumpah, saya boyong ke Rembang itu bukan karena mau mimpin pondok, karena saya masih punya ibu. Karena orang-orang hadis wong boyong pemimpin pondok, wong soalnya kalau mimpin rumah tangga. Karena yang hadis yang ada ya umuka napa? Orang-orang yang hadis mahal juga urusi pondok, wong GR kalau mimpin napa? Orang-orang hadis bakal pondok mulai yayasan. Apa meneh rokok? Orang-orang hadis. Orang-orang hadis yayasan pondok proposal orang-orang sing ono apa Itu juga terjadi jauh sebelum itu terjadi. Rasulullah pun itu yang paling spektakuler dalam sejarah. Ini ben sampean bisa menangkis tuduhan orang-orang sekuler atau orientalis yang menganggap bahwa gempa dan tofan dan banjir zaman Nabi itu musibah biasa atau bawaan Tapi yang enggak dibaca mereka kan detail itu diketahui para nabi sebelum terjadi. Sama tak cerita ini yang kasus nyata dan jadi legenda. Ammar niku seorang budak teng Mekah. Ammar bin Yasir niku koncone Bilal bin Rabah. Jadi budak-budak sing larat jadi Bilal bin Rabah ambek Ammar bin Yasir. Walhasil setelah merdeka dia ikut hijrah ke Madinah. Lah Rasulullah pertama ke Madinah ora ndamel masjid. Jenenge Masjid Kuba. Masjid apa? Niku tiang-tiang ngangkat botol niku cara mriki nggih 1 2. Walhasil Ammar bin Yasir itu ngangkat berdobel-dobel. Misalnya wong loro ngangkat papat, nah wong ngangkat papat ngangkat 8, pokoknya lebih. Rohan ini perlu dicatat, itu rohan kerja bakti ini yang perlu dicatat kerja. Ini nanti dalam ilmu hadis itu punya status kuat karena posisinya kerja bakti, berarti hadisnya mutawatir karena menyaksikan banyak. Jadi ini nanti punya kekuatan tingkat kemutawatir. Pas rohan kerja bakti ini perlu dicatat pas kerja. Dan Nabi ngendikan, wailak ya Ammar. Ya Ammar, kowe ngangkat botol akeh-akeh tujuanmu. Ya Rasulullah, ben ganjaran kula tambah kathah. Mergo kula srawurun. Mosok srawurun kok rohane arah-arah. Ammar ku kere. Nak Utsman ya biasa wae mergo donat. Dadi nek srawurun niku rohane kudu tambah. Ya engko sarapane ya tambah ya ora apa-apa. Mergo rumangsa srawurun niku kerjane bareng kerja kangelan sampai Kanjeng Nabi. Alamar kowe nasib wong tetep elek. Wae lak ya Ammar kan Nabi biasa ngene. Wae lak ya Ammar. Taktu ka alfiatul baghiyah. Mas yo kowe ro anem nganti ngono tetep kowe nasib pemelek. Mar kowe dipateni kelompok sing sesat. Taktu ka alfiatul baghiyah. Kowe dipateni kelompok sing sesat. Pun kalau niku peristiwa Masjid Kuba. Pada Masjid Kuba 6 bulan atau berapa Rasulullah damel Masjid Nabawi. Walhasil setelah itu 10 tahun dari peristiwa Kuba kan Rasulullah wafat. Ya, kan Nabi teng Madinah pinten sedoso. Pada setahun Nabi wafat diganti Abu Bakar, diganti Umar, diganti Ali. Pas Ali terus tukaran mbek sinten wa. Ya. Wala wale zaman delala Ammar dalane Ali. Dipateni kelompoke Mu'ah. Ya, seneng dene. Wumpul ngene. Balane mati tapi ora. Mu'awiyah golek lho niki cerita tenan ta.
Ya Muawiyah, al-ana zuhara bi anna fi ati haqqun wa bi ataka biasa. Iku wis kowe tok. Di sing sesat, di sing bener. Dari Muawiyah. Lah kenapa kok? Lho fa inna Ammar min fi ati wa taqtulu fi atuk. Wa qad qala Rasul ya Ammar taqtulu ka al fi atuk. Lho mergo Ammar balaku sing mateni balanem. Padahal Nabi ngendikan sing mateni Ammar mesti sesat. Sesine wae. Pusing kok betul. Lepas ini cerita saya ini masih dalam cerita mujizat. Berarti betul yang dikatakan Rasulullah, aku sedurunge mati, umatku mulai saiki nganti ila yaumil kiamat ditampilno ning aku, kabeh tak delok. Nak apik aku Ahmadullah, nak elek tak jalukno sepuh. Makanya kemarin terjebak itu guru saya, beberapa guru saya itu pidato, kurang senang sekali. Karena pidatonya Nabi mau wafat menghentikan gini. Ketika anak sahabat pada resah, hayati khairun aku urip, itu ya apik kan guru. Karena anak aku jauh urip, bisa mulang gue dari kanjeng Nabi. Wa mamati khairun aku nak mati ya apik. Kau nak mati itu terus para pangeran. Jadi malah mati itu nggak gue dari kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ya seneng. Maka aku nak mati itu bisa ndelok video rekaman, ndelok kelakuan. Nak kelakuan apik, aku muji pangeran. Nak elek tak jalur apa? Sepuluh. Jadi itu roh gue ngenten-ngenten iki. Ibu dia apa ya roh. Enak roh kula jalur sepuluh kalengelan mulan ngrembang ijo wato. Karena roh sampean wis wato turu ya pun. Semoga-moga napa? Sepuluh mergo Islam. Nah salat rapat Indonesia. Taman tuh harus syukur zaman saya. Saya ini ulama yang nak sinau tenanan, tapi masalah saya itu tak kesampingkan. Jadi kalau narjat sampean ya Islam, nak sholat orang baca apa Indonesia, Syahadati Rahmatiyah ya sudah yang minimal. Orang rasa narjat no hormat teman-teman malah bingung, kalau nak dihormatin apa bingung. Itu Nabi ngendikan ngoten, aku nak uripku ya apik. Hayati khairun lakum, wa mamati khairun. Mboten balik sang cerita Ammar. Terus dari Muawiyah, kan Ali kan sudah menuduh, ya. Saksinya banyak bahwa Rasulullah ngendikan ya Ammar taqtulu ka alfiyatul baliyah. Wa qad taqtulu fi atul yang mata ini kelompok, berarti sing sesat kelompok. Lah Muawiyah ya goblok, Muawiyah anak presiden dan yang IP kanjeng Nabi ya pinter. Iya, tapi matine Ammar iku mergo mbok kongkon kuwe melok perang, berarti kowe melok terlibat. Iya, Ammar perang mbok kongkon kuwe. Dadi kowe melok andil dadi matine sinten? Ammar, penak kan udah aku. Wah, Ali kan jadi pinter, jadi Ali jadi pinter tenang. Itu kono ora kalah, Din. Idzan qatala Rasulullah Hamzah. Kalau teori itu kamu pakai, Rasulullah pun mateni sinten? Hamzah. Kok Hamzah mati dipateni Wahsy. Lah perang sing ngongkon dari Nabi. Wah, maaf ya wah. Curang maksudnya kanjeng Nabi. Mulane Ali terkenal cerdas. Kalau punya idzan qatala Rasulullah napa? Hamzah. Kalau teori itu kamu pakai, Rasulullah pun mateni sinten? Ya, mulanya Ali darah ini seperti nah, ngomong pinter, jadi Ali itu juara kan ngomong. Nak minter, kuaco, tapi nak wah juara, bantah-bantahan ratau kalah. Wong Muawiyah itu goblok, nah masalah ngalim, ngalim Ali sampeng-empeng, Wong Muawiyah itu Islamnya anyaran, Ali tamoleci. Wong Ali be Abu Bakar, niku imane, nak keyakinan kulo di sisi dinali. Mulane teng tiga, teng berjanji, ben tetap sopan, ini caranya ngeten. Awaluman amanah mutlakon itu harusnya memang Khadijah kalau mutlakon. Tapi supaya sopan, ben nomor 1 kabeh yang ngoten niku. Awaluman amanah minar rijal Abu Bakar, wa minan nisa Khadijah, wa minas sibyan Ali. Sajane yo wong dibak yo ndake, maksudnya ben nomor 1 kabeh iku. Lho mboten aku ana ilmune ulama, lha sampe agak ro. Maksudnya iku nak mutlakon iku mesti Abu Bakar kalah. Ya mesti kalah. Wong pertama yang dicetani ketemu Jibril kok Khadijah. Tetep padha-padha dhisik sinten? Jenenge bojo itu tetep. Lha ya sarana Abu Bakar Nabi dadi nabi, roe dhisik Khadijah. Lah Ali sak omah dengan Kanjeng Nabi. Wong omah warisan Abu Thalib, Kanjeng Nabi uripe apa sinten? Abu Thalib, tek koncone wong panjen misanan. Ali bin Abi Thalib, Kanjeng Nabi anak angkate Abu Thalib. Lalu kan Sayyidina Ali bantah Kanjeng Nabi biasa hanya misanan. Nanti jadi mantu ke bantah, jadi banyak apa? Misanan cilik.
Makanya benatil ya minar rijal Abu Bakar wa minar nisa Khadijah wa minar sijan Ali wa minal mawali Zaid bin Harisa sing sangka budak ya. Jadi kalau kula ngene pertama sing ngaji Gus Bak sapa nak musuh pate kan gak trimo rugen sangka wong kriting rugen sangka wong jegoten Mustafa sangka wong bingung iki pokoke butuhe nomor 1 sangka wong golek kegiatan iki penting nomor 1. Tapi andai kan ditulis awaluman aman mutlakon itu keyakinan saya pasti menang Khadijah. Ya. Karena kita sepakat pertama Nabi Wahyu sing diceritani dinten Khadijah. Paham ya? Tapi kan orang etik Abu Bakar kok nomor loro itu kan gak sopan kan Abu Bakar kok nomor pemenang nasi itu nomor 3 bar Khadijah Ali. Waduh, malah siah umpah-umpahan malah. Mengalih dipimpin Abu Bakar itu ikhlas malah di nomor roti malah dia di siang malah roh tiba itu pinter tak akan di zaman dia pinter dia sama sekarang organisasi sekarang kan gitu tuh dulu itu kan ada ketua wakil ketua tapi kan banyak yang wakil ketua itu mantan ketua umum sehingga ketua terus ketua kan sekarang kan ketua umum ketua mereka nak darani ketua wakil kan gak bandar nah, biasanya gemeng senior darani wakil nopo gimana terus ketua nanti 5. Ditulis 1 2 gak gelem ora ono apa. Ketua. Paham ya? Walhasil itu kan menunjukkan betapa Nabi itu punya mukjizat itu justru dari sisi informasi sing maknur sing tersimpan. Nah sekarang para peneliti sejarah mau ngitung gempa zaman Nabi Hud, Nabi Soleh, nopo banjir zaman Nabi sadane yang kudu jujur banjir zaman Nabi Nuh itu setahun sebelumnya Nabi Nuh gawe kapal bahkan dinyek mergo ning padang pasir kok gawe kapal. Lho andai kan disejarahkan demikian tentu ketok mukjizate Nabi Nuh. Tapi nek sekedar disejarahno tsunami kan yang kayak fenomena alam biasa. Paham ya? Terus niki kenapa saya nerangkan bertele-tele mukadimah? Kulon berharap kul falillahi hujjatul baligh. Lewat penjelasan saya ini kulon akorok ilmu supaya sampean itu pede terhadap informasi Quran bahwa Quran itu mukjizat dan semua yang dialami Nabi mukjizat. Sampean nggak boleh dimentahkan oleh teori-teori modern. Karena teori modern itu hanya sepotong-potong. Dan supaya sampean tidak sepotong-potong tak bantu. Utek sing sepotong-potong tak bantu ben utek. Paham ya? Jadi orang cerita gempa netok tapi cerita fa'akoru hafato natamat ta'u fi darikum salah tata nopo ayat. Jadi tahu betul waktunya kapan mau terjadi. Begitu juga Nabi Lut ketika kemas-kemasan terlambat dari malaikat inna mau'idahum subhu alaysa subhu nang cepet Lut ini sudah sampai nang tak wale iki semai waktu nopo. Begitu juga Nabi Nuh. Wa yasna'ul fulka wa kullama marra 'alaihi mala'um min qaumihi safiru min qala in tasfaru minna fa inna tasfaru minkum kama tasfaru. Wa ta'ala iki mansukun bi ayat isab inna rabbaka satun pengiran sira wa ya rabbuka al-khalaqu dan sing menciptakan iku lisein. Mari saben-saben perkara alu ingkang pirsa iku lisein kan saben-saben perkara